Mas, warunge muhtui, krungu krungu denger denger. Muhtui nganggo penglaris. Penglaris, jambret India nganggo penglaris. Masa aneh jambret India Ra enak, tapi warunge laris. Aku ngono pilih ramangan seminggu timbang kon mangan masa aneh jambret. Berarti bener pesugihan. Bener, bener tenan kue le. Bar mangan masa aneh jambret. Weteng kurasane kaya dipentungi wong rolas. Neng weteng marai loro tu. Eh, Or mung loro kue bar mangan let mang menit wetengmu kaya digajol Jackie centng telu Woi muhtu ngeokne menu anyar tengkleng ketek bumbu asin kelek. uyah entek, masih ada kelek oke okay. bedone uyah ana regone kelek muhtu ana wulune bener Pak deh laris pura Dinochi apa Pak deh mau jombret jambret jombret jambret tanpo peng laris, warung ku laris ngerti pura? asli ni do kepeksotu soale nengke ne enek warung munggon mutok ora yo lang wi mergo aku manis dadi do pengen rene bleek a few moments later seneng ngeroso iki ngerti aku manis hmm eh! eh! toh eh, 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 ayo muleh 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 ayo muleh golek banyu golek banyu golek bakso golek bakso ayo leh golek bakso luwe tenan iki hmm Tenang-tenang, tak semprote tandurane Ya eh, pekak malah nyemprot tanduran, aku kilo semproten, aku kilo Shhh Hmm, bread, tes kriuk bread A few moments later Gosong aku, kowe kobong rakobong tetep gosong tu The next day Lek saleh, tuleng tambal na no, sem pake muhtu, bolong iki Mutui kok celok sempak bolonge ditambalne untung wae sing kobong sempake ora jrone ikine lho kenari gondrong kuwi lho nek kobong piye